Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzalal kitaba bil haqqi basiran wa nadhira li futuhi qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fi qaryati desa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil kiram, dumateng para ulama, para kiai, mbah yai, sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, lebih-lebih jamaah ingkang rawuh Kabupaten Mojokerto ini estu-estu sedayane digampangno Allah. Anak putune didadekno anak putu ingkang solih dan solihah. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Niki biasane ngajine pinten menit, Pak? Sapegele ya ngene iki nggarakno kiai cepet matek ya ngene iki. Pun sak cekape mawon nggih. Bukane kula tidak mau mboten. Masih tutuk subuh tak layani. Tapi gak mungkin lah pun. Sebelum kita masuk pada materi ini nopo pada malam hari ini. Materi niki carilah jalan menuju terhadap Allah. Serem ya. Carilah jalan menuju pada Allah. RVP dikasih dong. Surat Maryam, Allah dawuh, innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Sesungguhnya kalau Tuhanku dan Tuhanmu itu adalah Allah, carilah sesungguhnya siratal mustaqim itu bagaimana? Sebelum saya masuk pada materi, ada kata kunci, Pak. Sebab apa yang kusampaikan nanti itu khusus noto hati. Khusus noto hati. Apa kata kunci? Bu pun ngantuk dereng. Dereng kompak rek. Padha Mojokerto ni nggih. Pun. Teng mriki wonten jamaah saking Gresik. Mbah Yai Husain ada? Ada jamaah saking Gus Ma'arif? Ada. Pas. Pun. Tadi panitia mengadakan pengajian malam hari ini sebagai pembukaan. Nggih. Rebu kedua setiap habis sholat Isya. Berarti setiap bulan Rebu kedua. Bu, dicatat nggih. Kalau cocok materi ini sampai dahar, kalau enggak cocok dilepeh, nggih. Minangka niki daharan, nek cocok mungguh jenengan tedha,
Nek sik kurang suk bulan ngarep ketemu melih. Nek mboten cocok terserah jenengan. Sebab nopo sing kula bahas tentang masalah membenahi ruhaniyah, membenahi hati. Mohon maaf, itu mboten nenten urusan pembahasan urusan jasmani utawa urusan sing bersifatkan jasmaniyah, yaiku urusan dunya. Ngapunten nggih. Pun. Apa kata kunci? Kata kuncinya adalah apakah di dalam hati jenengan sudah atau belum, ada atau tidak ada nur atau iman bahwasanya kita manusia diciptakan oleh Allah itu tidak hanya dari jasmani, uga rohani. Wis sampean wis percaya apa durung yen menungso iki tidak hanya jasmani tetapi juga rohani. Allah ciptakan kita sebagai manusia jasmani dari tanah, nanti kembali ke tanah. Quran niki Pak. Allah ciptakan ruhaniyah kita dari Allah, nanti wa inna ilaihi rajiun, kembali terhadap Allah. Bapak Ibu, gecokan kula niku Kanjeng Nabi. Tuntunane Kanjeng Nabi niku wonten kalih. Tuntunan ilmu sing kanggo jasmani menyangkut masalah kebutuhan duniawiyah. Jasmani niki ditata kalih Kanjeng Nabi kelawan ilmu syariat. Mula ojo ditinggal hukum syariat. Paham nggih? Wis. Contoh, jenengan sholat ditata mbek ilmu syariat. Wong Islam tiang jetis, orang jetis desa Perning kelawan hukum syariat, Anda kalau sholat menghadaplah ke barat. Artinya kalau kita bikin musola niki imamnya ada di barat. Wonten nateng Perning musola imamane ono wetan. Wonten? Mboten enten nggih? Mboten. Nah wis cocok hukum syariati. Cocok syariati Kanjeng Nabi. Karena kiblatnya ada di Mekah. Posisi ono kilen. Wajib umat etane Mekah, etane Ka'bah iku kalau sholat menghadap ke kiblat, berarti coro arah menghadap ke barat. Pun paham nggih? Wis iki ilmu syariat. Poso dewingi Ramadan ditata. Ning Quran ditata lewat syariat Kanjeng Nabi. Pun niki pelajaran sampean kali kula wayah ngikuti syariat Kanjeng Nabi. Wis. Pelajaran sing nomor kalih, Rasulullah memberi pengajaran terhadap kita tentang ruhaniyah. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Al-haq aidinut tauhid. Ngaten niku. Rasulullah ngajarke umate iku nang ruhaniyah lewat ilmu tauhid. Ngaten nggih.
atau ilmu hakikat supaya ruhaniyah sampean kali kula bisa bali ketemu Gusti Allah. Contoh jenengan kali kula salat. Syariate syariate salat, ngilmu tentang salat ya kudu dikagem, kudu diweruhi, harus dipelajari. Lah aran salat isya iku thariqah jalan iki. Jadi duduk thariqah pada umumnya kumpulan-kumpulan niku senes. Niku nggih thariqah. Ning thariqah sampean kali kula salat iki wis kesebut thariqah. Thariqah iku jalan. Lah apa hakikate? Hakikat iku tujuan. Tujuane awak dhewe salat iku madhep ketemu Gusti Allah. Kula nggih angsal tangklet nggih. Dulur kula ingkang wonten mriki perning wayah salat mau ketemu Gusti Allah napa dereng? Halo. Ketemu napa? Ana sing ketemu pasar, ana sing ketemu sawah, penggawean, ana sing ketemu anak, ana sing ketemu garwa. Lah ngoten nggih. Kadang-kadang niku lho kadang-kadang mencari sesuatu, madosi sesuatu gak ketemu-ketemu. Waya salat, Allahu Akbar. Lu ala ana loster. Kadang eling ngoten nggih. Mula jenengan nek goleki gak ketemu salat toh. Mungkin ketemu. Kadang-kadang ngoten. Wis, napa persoalane jenengan kali kula niki wekdal salat, waktu salat hati ruhaniyah iki kok gak iso kepanggih Allah. Apa sebabnya? Wis niki jadi PR kula, Pak. Makanya judule ini malam ini, carilah jalan menuju Tuhanmu. Carilah jalan untuk menuju dan bertemu Allah. Iki judule teng YouTube tak judulke ngono. Carilah jalan. Wis. Kalau kita tanya apa sebabnya kita waktu sholat kok dereng saged panggih Allah? Padahal Pak, sampai tingali surat Al-Baqarah ayat 238. Bu, ayat berapa tadi? 238. Enggak, ning Quran eneng dibuka. Kesuwen kula buka Quran Google. Arek nom-nom saged. Nek jenengan Mbah mboten saged. Jamane senes jaman jenengan. Al-Baqarah ayat 238. Ning kunu di situ Allah dawuh sallu ala Nabi Muhammad. Hafidhu ala sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashiin. Ringkese wajib hukume salat iku ketemu Gusti Allah, wajib. Wajib waktu salat iku ruhaniyah iku khusyuk dateng Allah. Lah niki lewat ajaran Rasulullah dinul haq niki saged Pak mengke. Walah wis tah nek gak cocok Bu, Ibu, mungkin nek gak cocok ilmune ambek prakteke. Raiku sampean tapuk parut nggih. Mboten kula tuntut, mboten. Nek gak cocok antara ilmu terus dipraktekne waktu sholat
iku kok gak khusyuk sampean tapuk parut kula. Wis. Sapa wonge? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Sungguh bahagia, sungguh damai, sungguh tentram, sungguh nikmat orang-orang mukmin ketika melakukan sholat dalam keadaan khusyuk. Mesti ati sampean nyaman, penak banget. Wis tah, engko nek ra penak, nek gak ayem tentrem ati sampean, ini ku Bu, sampean beto parut, sampean tapukno raiku. Lah wis penak ta? Penak. Niki jenengan nek kersa. Tapi syarate sampean kalih kula harus taat ngikuti kanjeng Nabi. Buka surat Ali Imran ayat 31. Ali Imran. Bagaimana Rasulullah ketika mengukuhkan ajaran tentang ruhaniyah? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Andai kata ruhaniyahmu pingin sholatmu khusyuk, lah, andai kata ruhaniyahmu pingin betul-betul ayem tentrem, senajan ora eneng sing dirokok, senajan ora eneng sing didahar, senajan ora megang status duwe penggawean, walaupun itu ekonomi sampean ikut terpuruk, nek pingin anteng, cintamu pengen diterima Allah, kata Rasulullah, fattabi'uni, ikut aku, iku Rasulullah. Lah Rasulullah pun boten wonten ngikuti sinten kula. Ajaranipun yang disampaikan oleh tabi'ina sholihin, beliau-beliau yang ruhaniyahnya ini sudah megang ajaran dinul haq, terus diterapno di tengah-tengah lagu syariat. Iku tabi'in as-sholihin, Pak. Pun Bapak Ibu hadirin, kalau awakmu, kata Rasul ning Al-Qur'an itu bener dawe Allah, tapi khitope iku dateng kanjeng Nabi, iku jawab, kalau kau betul-betul ngikuti aku njobo sak jerone, yuhibbukumullah, kau pasti akan dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Jenengan niki akan dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Purun boten jenengan dijadikan kekasihnya? Alhamdulillah. Nek pancen jenengan purun, monggo Pak. Kula saking bangsal mriki hanya butuh waktu tidak ada 1 jam, kita saling berbagi pengalaman, berbagi ilmu khusus tentang ajaran ruhaniyah, tentang ajaran tauhid, tentang ajaran hati. Menawi dikersakno sesuk bulan ngajeng, kula ora ujug-ujug teko sesuk, kula nenggo dateng Pak Panitia, Pak Takmir, diteruske apa gak, tetep kula nenggo kabar untuk yang keduanya. Kula nderek mawon, sebab nyun sewu, ilmu ini tidak seperti ilmu umum, khusus ilmu kanggo noto ati nang Gusti Allah. Teng mriku Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi password kata kunci pertama, sudahkah kita beriman pada Allah?
bahwasanya kita manusia diciptakan oleh Allah itu dari dua unsur, jasmani juga rohani. Satu, dua, yakin apa mboten jenengan sing sugih sing melarat, sing dadi pejabat utawa rakyat utawa apa ae sok iku bakal mati. Percaya mboten? Ayate wis ana, kullu nafsin dha'iqatul maut. Loh. Berarti noto atini padha karo sama saja kita itu menata, kita siap-siap sewaktu-waktu kita dipanggil Gusti. Sebab nyun sewu Bapak Ibu, nek Allah dawuh ning Quran, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Ora mesti ngenteni tuwa, ora mesti ngenteni kita loro, mboten. Iso uga Allah jemput iku tadi, maksa untuk kembali dalam kematian sik cilik utawa wis gede, sik enom utawa tuwa, loro utawa sehat. Kita nggak tahu, Pak. Kita nggak tahu. Mula sangka itu Kanjeng Nabi dawuh, openono ruhaniyahmu dateng Allah, sebab ning kunu nafsu paling gede sing akan nyerimpeti ruhaniyahmu dateng Allah. Sehingga Rasulullah sebelum sedo wonten pesan yang sangat berharga bagi kita. Apa? Sesuk umatku iku ngalami peperangan sing paling gede, ya kuwi nglawan hawa nafsu. Jadi mungkin sampean tak kenal nafsu, Pak. Sing nafsu iku wonten awak sampean dhewe. Tak dudono situk-situke sing bendina iku ngiting jenengan. Jenengan salat diketing, jenengan kerja diketing, kemanapun jenengan diketing. Wong Jawa ilmu kejawen biyen, Pak, ya, mohon maaf, sing disebut dulur papat limo panjer. Itu beliau-beliau karangane para wali, Pak, niku. Ngapunten kang kathah. Para wali. Oleh karena orang Jawa iki orang ngerti Arab, Qur'ane dijawabno. Apa? Nafsiyah siji. Nafsiyah iku apa? Aku, keakuan hamba. Nafsu nafsiyah. Nafsu nafsiyah iki dilebetaken Allah dateng sifat basariyah. Sehingga jenengan kali kula ing mungguh menungso. Miturut manusia, adakah Pak manusia iku pingin loro? Tidak ada. Adakah manusia pingin melarat? Enggak ada. Adakah manusia pingin mlebu neraka? Enggak ada. Intine njaluk enak tok moh ora penak. Estu, Pak. Moh loro. Tapi tetep Allah iku nekakno loro, nekakno rugi, nekakno enggak enak. Estu niki. Lah, ketika mensikapi kejadian yang seperti itu Bapak Ibu, dos pundi amriye supaya manah jenengan kali kula niki mboten berlarut-larut dalam kesedihan. Kula yakin wong sakmene kae gak kepingin garwane sedo. Lah ngoten nggih. Mboten kepingin yugane iku sedo. Mboten kepingin. Tetapi nek Allah iku nekakno, sinten sing saged ngalang-alangi? Mboten saged. Kita iku iso emek nrimo apa sing dadi ketetepane Gusti Allah. Wis muga-muga jenengan paringi ikhlas sabar ambek Allah anggene apa sing ditekakno. Allahumma amin. Estu, Pak. Bapak Ibu hadirin
dua password tadi, dua kata kunci tadi, nek umpama pun ada di dalam hati jenengan, aku yakin bakal nrimo apa pengajaran ajaran Rasulullah di jalur tauhid ini. Mesti saged nrimo. Ajaran yang khusus kanggo ruhaniyah, kanggo hati jenengan kali kula. Sebab kita, Pak, mohon maaf, sedaya apa sing dititipne Allah, garwa, anak, dunya brana, sok bakale awak dhewe tinggal. Nggih napa mboten? Kita tinggalkan. Sudah siapkah kita mencari jalan untuk menuju dan bertemu Allah? Nah ini kata Rasul, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus nang dunya iki gak mung didik akhlak, munggo syariat tok, ndak. Aku juga didik akhlak munggo ruhaniyah, munggo hakikat, supaya bisa makrifat bertemu Allah. Ada pertanyaan, Gus, umpama kula syariat kula gak patek ana, angsala kula ngaji tauhid niku. Kula jawab wajib. Krono syariat kita nanti akan bener nek lamuna diselimuti tauhid, diselimuti ajaran Rasulullah di jalur dinul haq, yaitu ajaran hakikat, supaya sholat estu kepanggih Gusti Allah. Mohon maaf, Pak, nek takon Gusti Allah ning ndi sih? Lah ngoten nggih. Pun Allah dawuh ning surat Al-Hadid ayat 3. Ngoten niku dicatet ayat 3. Huwal awwal wal akhiru wadh-dhahiru wal batin. Allah iku ya ning awal ya ning akhir setiap masalah, setiap persoalan. Jenengan kali kula ning rumah tangga niku banyak masalah, Wak. Lepas masalah ekonomi, masalah garwa, masalah anak, masalah masa depan, itu kabeh masalah. Artinya ngene, sing ngayahi, yang menguasai sedaya masalah iku Gusti Allah. Terus ditakoki, Gusti Allah iku sapa? Gusti Allah iku ya pangeran awak dhewe umat Islam. Dijawab nok surat Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama. Berarti Allah iku jeneng nama. Tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku wis dididik kita waktu ning syariat. Nggih. Artine ndi ana jeneng mesti wonten sing kagungan jeneng. Di mana ada nama pasti ada yang memiliki nama. Contoh ning ajeng kula wonten tas. Tas iku jeneng wujude nggih niki tas. Kaca mripat jeneng wujude nggih niki. Gelas, lepek, tutup, taplak, meja, macem-macem wujude ya dhewe sendiri wis. Tak unggahno sekedhik. Gusti Allah iku nama pangerane wong Islam. Terus sing kagungan jeneng Allah iku sing pundi? Nggih. Pun dijawab ning Allah ning surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dialah zat yang maha suci yang memperjalankan makhluknya di tengah malam. Umpama niki kan ana hubungannya mbek Isra Mi'raj Kanjeng Nabi to.
umpama tak mukhatabno dateng jenengan, ya kuwi urip, Allah hidup. Sing Allah iku miturut surat Al-Hadid wau, di awal di akhir, ning jaba ning jero jenengan, sing nglakokno jenengan sangka omah sangka musala al-mukhlasin nggih ya. Musala napa? Baitur Rahim, ngapunten keceplosan mukhlasin kula. Ngapunten ngoten niku jenengan kula bedheki ngantuk apa ora ngoten lho. Nek jawab berarti dereng ngantuk ngoten. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, tanglet Bu nggih. Sambung kalih ngajine niki wau. Sambung. Saged kula terusaken nggih? Oke. Ya kuwi urip, ya kuwi zat sing nglakokno yang memperjalankan jenengan sangka omah tekan musala Baitur Rahman. Lah ya, wis iki keduane berarti wis ketok mboten ngantuk. Baitur Rahim. Nggih. Kula tanglet, andai kata ning diri jenengan gak ana Allah, apa saged jenengan mriki piyambak? Berarti iman sampai nek wis wonten yang seperti itu, saged kula giring, saged kula tukno ajaran Rasulullah di jalur dinul haq niki. Wis muga-muga sok wulan ngajeng ngajine diteruske. Kula mboten pitung napa-napa mboten, sebab kula namung nyampeake urusan keputusan di tangan Allah mengke. Pun yen Allah wonten lebet lan jawi jenengan kok ya ora ketok. Lah ngoten nggih. Ha iki engko tak jawab. Waktu aku sholat kok malah aku ketok sajadah, ketok tembok, ati kelingan perkara urusan makhluk. Lah ngoten nggih. Apa sebabnya? Ora ning papane biasa ngene iki tak tulis. Wis gak apa-apa dingen-ngen ae wis. Suk nek sios nyuwun tulung dateng takmir sampean damelaken papan alit-alitan ngoten. Nggih. Tali sepidol lak wontenan niku. Ben tambah penak ngoten lho mengke. Hadi cara kula nulis niku wonten bekase. Wonten bekase sampean gampang nyaut engko. Ngeten. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Jasmani iki Allah kasih rong moto, rong mripat. Dua mata yang disebut ainul basyariyah, mata zahir. Itu memang kanggo nyawang, kanggo nontok, dibuat untuk melihat sesama makhluk. Akhirnya jenengan saged mirsani kula saged mirsani jenengan. Saged mbedakno ndi tembok, ndi pintu semerap. Akhirnya jenengan melampah sak melampah, mboten mungkin ketatap tembok karena tahu pintunya sebelah mana. Lah ngoten nggih? Wis, iki mripate zahir disebut ainul basariyah, kanggo ndelok untuk melihat sesama makhluk alam dunya niki. Supaya apa? Jenengan kali kula supaya akeh syukure. Coba sampeyan tingali wong sing mripate wuta, mlakuwe dituntun nggih napa mboten? Kita Pak Bu diberi Allah sehat meripat akhirnya sok ndelok perkara kalau ukurane sitok iki ae sitok meripat iki. Coba nek purun tak tuku meripat sampean rego 10 juta, sampean tak tukune meripat sampean dengan cara jenengan tak tutupi serban
pirang-pirang tahun gak oleh dicoplok, purun gak tak weni 10 juta? Jelas mboten purun. Belum lagi kita masalah ambekan. Niku kalau tidak dikeluarkan Allah, dimasukkan Allah ambekan, saged tak paru-paru jantung iki mang ambekan dhewe. Mboten saged. Ya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kata Allah, nikmat apalagi he manusia yang kau khianati? Banyak nikmat-nikmat yang kuberikan terhadapmu, cuman kau tidak pandai-pandai bersyukur. Durung maneh kuping. Sampeyan tingali wong budek nika. Salone koyo ngene banget jare ngomongi sepi. Lah ngoten nggih. Wong sing gak krungu blas niku lho, Pak. Wong lampune mentor-mentor koyo ngene kok jare peteng. Ya Allah, umpama dihitung, Pak, syukur awak dhewe bales nang Allah iku. Mohon maaf lho nggih. Nek ditingali dugi ajan Rasulullah di jalur ruhaniyah, kurang syukur awak dhewe. Kadang-kadang kita itu, mohon maaf lho, wis dikai jangkep kabeh, meripat iso ndelok, ambekan yo lancar, kuping iso krungu. Dompete gak ono isine. Bojone ngomong, "Mas, meneh mangan apa, Mas?" Gak ono sing ditedha. Sebab yo gak ono penggawean. Kadang-kadang kita kan sawumpek nggih, ngoten niku nggih. Sawumpek. Ya Allah. Jane ngono tak ibaratno Allah iku wong sing duwe warung niku lho, Pak. Wong sing duwe warung, ibu-ibu dodol warung, masakan apa wonten. Terus jenengan kali kula mlebu warung, "Bu, mangan pecel." Diduki mboten? Duki. Rawon diduki, soto, gulai, apapun wonten. Unjukane napa, Mas? Wedang teh, wedang jahe, tuya petak. Sak porsi dientekno glegeken tek. Totalin tek 1 juta, gak bayar langsung melayu. Piye jenengan sebagai sing di warung, Bu? Ngamuk mboten? Mesti ngomongi, pisan iki ae awakmu rene mandar tengah dalan. Lah ngoten nggih? Seperti itu. Kita dilayani Allah mulai rumah, ditekakno Allah rene, dilakokno Allah rene. Kita ngangkat gelas niki le, nek ning kene gak ono Allah ya ora iso. Kita ngangkat dahar, ngecapi nasi, nek gak digerakno Allah, hidup yang ada di situ mboten saged. Sampak namine tuyo utawa nasi yang sudah lembut kari ngelek kae, nek gak dilekne Allah nggih mboten. Bukti yang sedo orang mati. Duh ono kopi saged ngangkat? Duh ono dhuwit gelem nampa? Mboten. Adus yo didusi, dibuntel, dikafani yo ngongkon tanggane anake. Gak mungkin dek iku iso nduduk kuburan dhewe. Nggih nek waktu urip tak duduke rek kubur aku sesuk rek. Cek gak ngerepoti tonggo, ya angsal ngerti niku angsal. Angsal. Damel kuburan dhewe jenengan ning gone pinggire griya. Saged tak duduk dhewe, tak lepo-lepo dhewe, suk wargaku cek mboten repot, cek kari nyengklung notok. Loh, iku bukti, Pak. Kalau kita di dunia ini masih sehat, itu Allah melayani kita semuanya. Cuman mengapa ruhaniyah kita tidak tahu kalau sebetulnya yang melayani kita adalah Allah. Coba nek jenengan wau bayar, entek pinten Bu? Di total nang ngene buku 1 juta. Sampean
wenehi 2 juta. Piye jawab ibuke? Alhamdulillah kek damel nyicil Bang Titil. Matur suwun nggih, sok mriki melih mesti ngoten pendungane. Mboten mungkin maling, mboten mungkin. Mboten mungkin. Kula eling Pak zamane ngaji dereng wonten YouTube nang daerah mriki daerah Pasuruan pundi supe kula. Kula pas nyeritakno ngene ana maling temenan nyolong sepeda. Kula ngomong maling, dikira maling iku mang nriyaki maling. Sepeda didoleh mbalawayu. Akhire konangan panitiane. Padahal kula nyeritakno ngene, kok ya ngepasi ana wong maling sepeda motor. Dadi malinge mblayu salone banter Pak. Ngoten niku pun. Tak selingi guyon didik bulian. Pun. Apa awak dhewe kok mboten roh? Padahal Allah sudah katakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku iku di depanmu, di kiri kananmu, atas bawahmu, dalam luarmu lebih dekat daripada urat leher, urat nadi. Apa kok kita enggak tahu? Jawabane sampun namung setunggal. Kita diciptakan Allah ruhaniyah ini dikasih meripat namanya mata ainul basiroh, yang ainul basiroh mata hati kita itu masih tertutup oleh sesuatu. Lho niki lho kok endingnya kita ngaji nderekake ajaran Rasulullah engko akhire kanggo buka hijabe anti. Tapi nggih kedah runtut Pak niki ngajine mengke. Kedah runtut. Mengke wonten apa namanya yang namanya kholwat, pendidikan kholwat, praktek langsung untuk membuka hijabe anti. Nggih, aku njaluk tolong ojo digawe buka hijabe ati, buka perkara ghaibiyah saliyane Allah ya. Ojo. Sebab teng mriku saged kae buka kasyaf sampeyan alam malakut jabarut lahut. Ojo, aku pesen tujuannya tidak di situ. Khusus kanggo masuk di dalam makom musyahadah, makom bukae peningale ati menyang ghaibnya Gusti Allah. Teng mriku mengke. Niki nek jenengan kersa kula kiting, kula derekake. Jadi jawabane apa aku gak ero krana mripat ati sampean kali kula iku isih ana tutupe. Sebab ainul basyirah kita dikasih Allah untuk memandang berpacaran, berkasih mesra hanya pada Allah, tidak pada lainnya. Berhubung anane nafsu dalam diri kita, akhirnya Allah katakan wa zuyyina lin-nasi hubbus syahawah. Nafsu iku akan membikin sesuatu dijatuhno nang nggone jagate ruhaniyah kanggo nutupi mripate ati supaya mripat ati sampean iku ora bisa mandeng nang Gusti Allah. Akhirnya jok heran, Allahu Akbar. Eling kodoke eling, raja kayane eling, ya di situ. Sinten mawon sampeyan, siapapun kita pasti ngalami proses seperti ini. Semua Pak, gak kula, gak jenengan, gak para wali, gak para nabi, sedaya ngeten. Eling zamane Nabi Adam, waktu ana surga, Gusti Allah pesen situk tapi dilalekno. Wala taqraba hadhihi syajarah. Adam, Hawa, pengenkah kau kekal di surgaku? Injih Gusti, sendika dawuh. Siji Dam, jangan kau dekati pohon itu yang membuahkan buah namanya buah
khuldi. Akhirnya apa Pak? Iblis Pak. Iblis moro marani Adam. Iblis moro nang Adam, iki mau yo iblis jawab nang Allah. Iblis diceluk Allah, "Iblis, nyoblis. Kuwi lek arepe tak usir, kuwi wis tak usir teko surga toh. Habis awakmu tak suruh sujud nang Adam gak gelem." Nggih. Tapi nyuwun permintaan kula setunggal mawon. Ya Allah, ya Rob. Apa permintaanmu? Dibuka di dalam surah Al-Hijr ayat 39 sampai 42. Di situ iblis ngomong, "Ya Rob, wahai Tuhanku, saya sudah kau kutuk sebagai hambamu yang ingkar. Kulo terami, tapi satu permintaan saya mohon dikabulkan. Di samping saya hidup selama-lamanya sampai hari kiamat, tolong izini kulo Adam lan anak putu Adam tak jerumusno nang jalan kesesatan." Allah dawuh, "Ya, silakan. Sing nek iso." Berarti secara enggak langsung iblis nggodha Nabi Adam iku juga dapat izin dari Gusti Allah. Yang Allah ngizini semata-mata untuk menguji Adam. Tadi Adam sudah jawab sendika dawuh, "Nggih." Kita apakah ya juga seperti itu? Nggih, Pak. Waktu jenengan wonten alam nukot gaib yang kesebut Nur Muhammad, ya, dereng wujud jenengan dereng. Di dalam nutfah arwah itu Allah katakan, "Alastu birabbikum." Wahai arwah, betulkah aku Tuhanmu? Betulkah kau besok hanya menyembah aku? Itu Allah. Hanya bercinta padaku, menghadap padaku. Jenengan kali kula jawab, qalu bala syahidna. Siap. Aku takok, lali mboten sampean? Mboten eling. Leres. Lali alias mboten. Sama Nabi Adam nggih ngoten. Oleh dheweke terjerumus sampai mendekat dan memakan buah khuldi, iku nggih lali ambek pesene Gusti Allah. Adam, iblis ngomong, "Adam, kuwi ngerti maknane khuldi?" "Nggih, kekal." "Iya. Kuwi nek gak mangan buah khuldi, kuwi gak kekal ning surga." Ngoten iblis dihapusi kaya ngono. Nabi Adam lupa pesan Allah. Sama Pak kita. Nafsu dalam diri kita ngapusi lewat apa? Sampak-sampak Allah dawuh dalam satu ayat, "Ad-dunya mata'ul ghurur." Kesenangan dunia iku tipuan buat kamu. Allah katakan, "Wa zuyyina linnasi hubbus syahawah minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah." Nafsu iku nggawe tipuan urusan dunia hubbus syahawah. Ya apa sekiranya ruhania iku lali ambek pangerane, seneng ambek kesenangan dunia. Ruhania lho Pak, bukan jasmani. Kalau jasmani wajib sampean nyambut gawe wajib. Syariate ngono. Karena ngingoni anak wajib bagi orang laki-laki wajib. Tapi ruhania hanya pada Allah. Oleh karena kita sejarah ditipu oleh nafsu kita sendiri, nafsu kita ngomong wazuyina, maes-maesi atau membikin kamuflase, membikin apa ya? Tipuan lewat kesenangan dunia tentang masalah kebutuhan duniawiyah apapun itu koyok-koyok seperti halnya sesuatu yang amat penting. Memang nggih. Akhirnya dengan begitu ruhaniyah lali dengan janji kita pada Allah.
Lah iki dielingno lewat ajarane Rasulullah di jalur dinul haq. Jare wong Jawa bejo sing eling. Teng mriku Pak. Wis Bapak Ibu mboten kathah-kathah sing kula jiniki iki kok berurutan, terus berurutan ngajine. Berurutan. Sebab ngaji sing koyok ngene iki gak padha ambek ngaji babakan sing ono syariat. Ngapunten nggih. Tapi justru ngepii syariat engko. Mpun salah paham lho. Loh, ngaji hakikat engko awakmu iku ninggalno syariat. Gak iso. Niku omongan-omongan orang yang tidak suka. Ngapunten ingkang kathah. Justru Rasulullah nekakno ajaran ini untuk ngepikno syariat sampean yang selama ini kurang bagus. Contoh nyun sewu Pak nggih, salat niku wonten 3 werna, 3 golongan. Ana salate kelase wong salat iku sik pengen disawang wong. Wis, loro ana golongan wong salat iki ora pengen disawang wong tapi sik krana sakliyane Allah. Apa itu? Pengen diwenehi hadiah Allah. Surga. Surga itu makhluk apa Allah? Ganjaran makhluk apa Allah? Makhluk. Apa sing diciptakno Allah iku jenenge makhluk, termasuk ganjaran, termasuk swarga. Ada yang kelas kita yang sholatnya ini. Padahal sudah dikatakan setiap niat ditutup lillahi ta'ala. Apa maksudnya lillahi ta'ala? Kalau tidak karena Allah, nggak iso aku iki ngadeg rukuk sujud lungguh. Niku lho karena Allah. Kalau tidak karena Allah hidup dalam diriku, ya nggak bisa aku maca Fatihah. Begitu mestinya. Lah, 2 sholat golongan ini Syekh Ibnu Athaillah memberikan kabar kilahuma madmumun. Iki ing mungguh wong golongan sing kaya ngene gak apa-apa. Tapi nek mungguh kelas sing nomor 3 mboten angsal. Golongan sing nomor 3 sing ya apa? Lillahi ta'ala. Wis gak krana disawang wong, gak krana kewajiban, wis gak krana pewehe Allah ganjaran surga, tapi krono Allah. Yang dimaksud karena Allah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal. Iku doa iftitah ta Pak ya. Arahno wajah ruhaniyahmu terhadap wajah Allah di lilladzi hidup fataras samawati wal ard sing nguasai jagat langit wal ardi lan jagat bumi. Jagat langit ruhaniyah, jagat bumi jasmaniyah. Lah ini Pak ya. Jadi ruhaniyah sampean kudu madhep fokus teng mriku. Niki mboten saged nek gak belajar ngelmune dhisik. Ngoten nggih? Dadi kula tata ilmune dhisik, nek wis ilmune mantun baru kedah praktek. Engko nek gak cocok ambek apa sing kula omong, kalau tidak cocok bahasa Indonesia apa? Kalau tidak cocok dengan apa yang kuucapkan di dalam ajaran Rasulullah, ibu teng bangsal nggo parut Bu ya. Sampai tabuk noraiku. Wis, ngoten mawon. Berarti jaminan saya seperti itu. Wis, Bapak Ibu hadirin, berarti ringkese bagaimana cara membuka tabire ati. Dengan begitu nanti supaya salate khusyuk. Nek wis salate khusyuk, mesti liyane melok api. Zakate yo bener, posone yo bener, hajine yo bener. Wis kula mboten ilmu ngajine enten mboten butuh suwe-suwe mboten. Butuhe ngaji niki titik nyantol diresapi. Kula mboten butuh waktu sing dangu-dangu mboten.
Wakeh belenek tambahan gak masuk. Titik paham dilakoni. Enggak sidik. Jadi mohon maaf nggih nek umpami ngajine mboten dangu-dangu nyuwun ngapunten sebab ngeten biasane materi sing wis yang sudah saya kasihkan ono sing gak paham kula buka tanya jawab niku sing paling penting. Sebab setiap materi sing kula sampaikan mboten mungkin sedaya paham. Lah, ketika menemukan yang tidak paham, tolong Bapak Ibu jenengan tangklet. Ning mriki saged langsung. Mengke kula buka tanya jawab sakderenge didungani, buka tanya jawab. Sungkan kula ngarepe tiyang kathah forum. Ya wis, sampeyan catet Bu, Pak, nomor kula WA sampeyan catet. 0856 3282 561. Kecepatan. Nah, nggih. 0856. Sampun? Indosat nih. 0856 3282 561 namung 11 niku kula damel media tanya jawab seluruh Indonesia nggih seluruh Indonesia sambut. Jadi setiap hari niki mpun heran niki kula nampa WA niku pun 1000 lebih. Jadi nggih rada delek-delek kula estu. Jadi nek cara kula saged njawab bar habis napa habis ngaji sambil perjalanan pulang ngaji kula saged jawab. Dalu sampai kadang jam 3. Mboten mesti. Jadi mula takoni esuk jawabnya kok bengi, mpun heran. Jadi sesuai dengan apa? Antrian. Jadi yang dulu mesti wonten nau pisor dhewe lah ngoten nah. Baru kula jawab situ-situ. Mula sing sabar jenengan mesti kula jawab. Mesti kula jawab. Sampeyan takok teng mriku ora apa-apa. 0856 3282 561. Wis. Jadi itulah mungkin sebagai pembuka mawon pengenalan tentang masalah ruhaniyah kita pada Allah. Mestinya tabirnya harus disikap lewat mengikuti ajaran Rasulullah. Bahkan Rasulullah dawuh, "Sallu kama ra'aitumuni usolli." Salato sira kaya dene nalikane kaya apa awakmu ruh aku iki salat. Ya apa sih salate Kanjeng Nabi? Mesti khusyuk. Mesti khusyuk. Mesti khusyuk. Sebab persoalannya ruhaniyah beliau itu dibimbing langsung dening Allah lewat malaikat Jibril terkait masalah dinul haq. Lah tiba datang kita sebagai umatnya dibimbing Rasulullah. Para sahabat zaman sahabat. Kita umat sekarang tabi'ina solihin. Solihin kedawatan solihine. Niki. Itulah jalan ruhaniyah supaya bisa sampai pada Allah. Jadi ojo nyempal toko Quran. Hujahnya itu di Quran semuanya. Ijma' qiyas sebagai muqabalah kita dari para alim ulama. Hadis yang kedua juga begitu. Semuanya itu berorientasi mendidik baik jasmani maupun rohani. Ingatlah Bapak Ibu, jasmani punya mata, rohani juga punya mata. Jasmani Allah ciptakan matanya untuk bertemu sesama makhluk, rohani kita untuk melihat Allah. Aku yakin kita itu akan kembali pada Allah. Cuman bagaimana mungkin kita akan bisa kembali sedangkan mata kita buta. Mata hati kita Allah katakan, "Man kana fi hadhihi a'ma." Barang siapa di dunia ini
mata hati kita itu buta terhadap Allah, wa fil akhirati a'ma wa adallus sabila, di akhirat pun juga begitu. Naudzubillahi min. Lah niki kita tahu jalan kembali pada Allah artinya engkau balik kabeh nang Allah. Wis suwe Quran kabeh yang balik nang Allah, cuman perjalanan kita menuju Allah itu loh yang harus kita bicarakan, yang kita toto dulu. Logikane Pak, kalau kinten sedoyo jenengan sudah tahu rumahnya masing-masing nggih Bu nggih? Coba tak tes coro akal. Ibu-ibu habis ngaji mengke kudunge gawe nutupi meripat. Bapak-bapak sarungi, ayo mulih bareng-bareng. Saged ndugi griya. Padahal jenengan tahu dalam sampean masing-masing mboten saged, Pak. Pasti ada yang keceglung got, nabrak pager. Wis ngoten niku. Sama Pak, ruhaniyah kita juga begitu. Ingat, qad khasiral ladzina kadzdzabu biliqaillah. Sungguh merugi orang-orang ketika saat di dunia mendustakan pertemuan terhadap Allah. Gak mau untuk bertemu Allah, gak mau. Karena apa? Karena kita sering terus menjadi budaknya hawa. Lah disinilah Pak, kita akan tahu tak kenal nafsu dalam diri jenengan wujudnya piye, yang harus diperangi yang mana, itu nanti akan kita teruskan season berikutnya. Itulah mungkin Bapak Ibu sedikit apa yang bisa kami sampaikan terkait mengenal diri, terkait untuk membuka pintu hijabnya hati terhadap Allah, supaya suatu saat nanti jenengan kali kula apabila dipanggil oleh Allah, kita itu ruhaniyah sudah siap Pak. Kalau jasmani gak rodalane tonggo sing ngeterno Pak, asale saka lemah balik nang lemah. Ruhaniyah kita siapa yang menghantarkan? Kita sendiri-sendiri untuk wangsul ing ngersane Allah. Ning kono wis gak ono sing nuntun Pak, kejaba Allah piyambak. Lah waktu ning dunya kita yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ning dunya awak dhewe rohaniyah iku gak gelem nang Allah, bagaimana mungkin Allah akan menuntun kita, memberikan rahmat Allah, bagaimana mungkin akan menolong kita kalau kita di dunia ini estu memungsuhi Gusti Allah dengan bentuk ngene ku wau. Wis intine Bapak dengan nek kersa kalau mau bulan depan tetep tak terusno Rebu kedua. Rebu kedua pun panjek Rebu kedua di sini habis sholat Isya. Kalau bisa Pak cek mboten bengi-bengi sakno ibuke benjing ya nata daharan masak lah ngono Bu nggih. Jadi sepakat kita mulai 7:30. Ngoten nggih? Dadi kula piyambak ndugi griya sakderenge Isya tak berangkat mengki 7:30 tegesin jenengan mudun Isya sudah kita bisa mulai. Paling lambat lah jam 8. Ngoten. Nek saged 7:30 sudah kita mulai. Ngoten Pak Bu nggih.